Dong mudun, Mas. Hati-hati. Kuatir teko meneng susulan. Mudunno, Nak, mudunno le. Alon-alon mlaku ae, mudunno, Nak. Iki cek nglompok kene. Ambil bapakmu jan-jan mudun mlaku. Jan mudun mlaku. Iya. Oh, iki. Wis selamat. Heeh. Wis sugeng. Selamat untuk selamat tapi wit-wit nek kene anu roboh kabeh gede-gede. Mbak Siti kan go. Mudono mlaku. Kene kepikiran kabeh mlaku. Mlaku wong. Alon-alon wis tinggalan. Mlaku wis alon-alon. Kuatir ono susulan. Mudono nak mudono. Halo Mas. Ayo Mas mudono Mas kuatir ono susulan. Mas. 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 Mudono. Ayo kuatir ono susulan. Mudono lan-lan. Mudono lan-lan nak, mudono ambil bapakmu barang jaen. Ayo kuatir ono susulan, Mas. Kabeh. Wes wis ndak apa-apa sing tenang wong rambut kabeh wis rambut kabeh mudono. Eh, ayo ayo. Kon mudono ae alon-alon ya. Heeh. Mudono alon-alon. Kok gak diangkat? Sinyal. Apa? Apa Mas? Terjeda. Aja mbek motor. Aja nggawa motor, aja nggawa motor rubuh kabeh wit-wite. Aja nggawa motor, wite rubuh kabeh. Mlaku. Bapakmu jaan kabeh jaan. Aja nggawa motor wite ndek kene ndek tengah rubuh kabeh. Ndak iso mlaku. Wes tinggalin kabeh montore, tinggalin kabeh. Iya wes. Mlaku wong. Ndak iso nggo motor, ndak iso nggo motor. Mlaku enak mlaku. Mlaku ae. Bapakmu jalan. Aja nggo motor. Bapakmu jalan. Aja nggo motor. Terjeda videone terjeda. Wis tinggalen kabeh. Mlaku wae. Wis lek kok wis. Nek wis mudun mari kan iki aku ngomong.